Kira paling sekitaran bobot sekiloan itu bobotnya. Regane sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat CSD. Jadi iki belonjoane dhewe tiap minggu. Tiap minggu itu wajib belanja iki. Kebutuhan dhewe masak-masak. Nah, iki menu tiap minggu Senin, Selasa. Iki menune iki. Lagi Mas minggu iki kok masak minggu sore, tiga mangan Senin. Senin mulai kerja masak tinggi Selasa, jadi ngono terus jadwalnya. Menu dhewe tiap hari ku ganti. Cuma yo nyeri kiai menune Pak. Enak sing karaokean barang ya hari libur. Baterai saya budal lagi tangi turu. Ayo bujar blonjo. Padahal wis awan lho iki. Pandangane ana kalau wesan. Tunggu-tunggu. Iki regane apel 798 sak. Pajeke 800 beda sih. Isine 06. Isine 6 regane samono. Iki buah per. Buah per hargane 258. Tekan pajeke malih 278. Iki hargane jero. Iki harga jero. Iki isine piro ya? Sekitar 10 lah enggak 10. Hargane samono. Tapi ya rasane lowegi. Ya sing iki regane gedang iki normal nek sing rega 278, 178. Iki gedang isine papat ana sing 5 dene samono. Iki buah kaki. Lek ning kene ngaran, tapi lek ning omah kaya emah mirip kaya iku. Alah jenenge apa kok? Kesemek. Kesemek apa-apa kuwi hargane samono kuwi. Kesemek lek nang omah kaya. Tomat buah iki. Hargane ketak tuh hargane. Lah sedangkan alpukat hargane kuwi harga satune. Lah sing enek plastike 398 iki satu plastik lho. Piro isi telu papat ya tak mono. Lah iki timun sitak sak mini-mini iki lho, sak jempol sikil iki. Tapi enak timun kene. Hargane sak mono. Tak akoni enak. Legi-legi piye no rasane iki. Nanas regane 268, sak pakete 221. Samone regane. Nanas sing males ngoncek iki regane ning kafe piro ya? 230 ana sing 176. Iku rong anune lho pakete sak pakete ya 240, 190. Lah iki kiwi per buah hargane lah iki regane melon nih sak ngono lho. Jane gedine ya ora sepiro, iki paling sekitaran bobot sekiloan itu bobote. Regane sak ngono. Ndak mampu aku. Pengen jane tuku tapi ya regane lho. Terus regane gak sida tuku, minatku wis ilang jan. Iki lek anggure iki regane iki ngisore. Iki sanabang sing tulisane ireng ngisor kuwi harga sak pajeke sak mono kuwi. Pajeke kan 8% lho. Regane anggur. Regane iki lho. Di sini 10. Tuku hati. Pengen masak hati digoreng enak.
Delok golekane wis didiskon maneh baru dituku. Ya aku mlebu Daiso golek buku gambar karo petelot karo papan kayak gambar. Boleh apa Mas Kadyan? Boleh apa? Mungkin jajannya anak apa piye? Iki lho Mas, golek manomot. Iki golekane permen nomot. Senengane. Jadi engko kunci aku nang Daiso. Iki bukune buku gambar. Ayo perjalanan mulai. Kalau aku mau nonton Daiso ya. Daiso ini aku ya aku yang cuma harganya ya rame 100 tok. Ana sing luwih 200, 500 ya 300. Awas bledas wingi golek menale misi temen. Panganan opo iki? Astagfirullah. Mana tapi? Ada orang nek 5 menit lho. Asline larane wong ya kok pangan. Ini jam 1:30. Bener panasnya kayak ngene, panasnya ngeter. Cuma ini anginnya adem iki. Duh, aku pecah kabeh iki ta.